bersama Gu Lestari loh itu kan. Ayo, ayo, ayo. Ayo San, bener mau. Anges ya tante ya. Rambutmu kalah bro saya gitu. Sebrok mari keluar gitu gatot nih. Kayak turis, ada. Kayak tiapa. Rambut bisa kayak dompreng. Riko Gumondra, Gatot Gumondra kowe joget Indra. Lah kok guyang-guyu kok alah nyapo rambut ae. Penting kowe kan ra iso kaya Indra jogete. Coba kaya ngopo. Gadis kowe. Pelis ta kowe? Lah ya wis to. Jangan untumu meledos kowe. Iki jenenge bondet, bendak. Apa jenenge bendak? Bendak. Nyapa kok ana sembarang. Wasana, wasana, wasana.
iso kowe. Ora iso. Nyapa? Lu terus kowe ra godak wong nek bodoh ya ngaku bodoh timbang kowe kemisinan. Kowe Loh, piye no lah iki? Ditonton wong Sumbrayu. Kowe nek ora nganti ra iso malu kowe, malu. Kalau arep dipoto karo mamae kae. Kowe yo potonganmu kaya cibuk. Nyapa aku delok. Kendang harus joget podo. Suwap lo nang cewek tau kowe. Wasana Indra, iki lho wasana. Irungmu wasana, irungmu wasana. Ya wasana. Oh. Pengen kowe. Ora godak nek kowe. Ya. Wasana Indra kok wasana. Gila. Penak dong. Bokong dong. Ora godak nek kowe. Coba. Jangan sapa Muhammad bin Duduk nggih kol-kolan. Ndra sing adine jejer sing serasi ndra sapluk ndra jejer sing serasi wasana Indra nyapa padha nang joget ngesor